Jadi Allah sering ngendikan aku iku disalahpahami. Mulane ana subhanallahi amma yasifun. Saya maha suci dari mereka yang mengatakan saya seperti ini. Jadi Allah itu maha suci dari sifat yang disematkan oleh para manusia. Nah, kok Kanjeng Nabi nu enak kekasih Allah misalnya terus piye-piye ra apa-apa, piye-piye mbahmu. Nabi ku ora tau piye-piye, bocah ora karo-karuan. Nabi ku ora tau piye-piye, tapi kadang wong-wong sing oportunis Nabi ku enak kekasih pangeran. Piye-piye beli bener pangeran. Piye Nabi memangnya tau piye? Memangnya tau pacaran koyo kowe, tau utang ra nyaur koyo kowe. Enak wae nyifati Nabi ngono. Lha iku misale Nabi sugeng, piye lho aku tau piye mesti tunggu. Lha ngono iku lho kelakuan ngono iku lho marani, paham ya? Dong to iki, rasa tersinggung, dibener kok tersinggung barang. Aneh kowe. Iya, mestine Nabi ku kepengin diridani Allah. Nabi wis kekasih pangeran, kepengin diridani Allah iku salat nganti sikile napa? Apa? Nak newange sedina minimal istighfar ping 100. Kowe sing dosa make ra mesti istighfar ping 100. Nah, orang itu akan nyifati idolanya sesuai khayalnya dia. Misalnya kowe kan malas belajar, sekarang kantor rai-rai ini kan malas belajar. Iku mbayangno ngalim yo kok laduni, kun fayakun. Jika wong alim-alim sing ngalim jarene laduni, padahal Imam Ghazali ape ngalim yo kangelane ra karuan. Imam Suyuti ngaji nahwu tok 18 tahun. Imam Ghazali iku yo puluhan tahun ngaji Imam Haromen. Terus kowe bayangno wae iku laduni, sewengi pinter. Mergo asline kowe ngomong karepmu dhewe, karepmu iku dipintero pangeran dalam waktu sewengi. Berhubung kowe ra ngalim kan gak ana wong ngandel. Lah sifat itu kamu sematkan diberikan Imam Ghazali. Imam Ghazali umpama pirsa ya mangkel asem aku sekolah suwi ngawur. Ngaji ya suwi. Mbok arani pinter apa? Sewengi. Nah, kira-kira seperti itu. Kan kalau sering ketemu ngalim-alim wah semane wong darani laduni kene sinau yo kangelan. Dadi kowe nyifati laduni penghormatan, tapi sing mbok arani iku mesti gak trimo. Dadi kowe wong sugih mendadak. Wong sugih mendadak ku kangelan nabung kerja keras bareng sugih. Wah iku sugih mek sugihan kowe ngono lho kira-kira. Kan yo mangkel apa? Mangkel to ora kira-kira? Mangkel. Lah kelakuanmu cek ngono, cara hubungan mbek pangeran. Sehingga Allah itu sering memaklumatkan diri, saya terbebas dari apa yang mereka sematkan ke saya. Kata Allah subhanallahi amma yasifun. Kadang subhanahu wa ta'ala, kadang amma yakuluna uluwang kabiro. Dengan sekian redaksi. Intinya Allah itu memaklumatkan bahwa dirinya terbebas dari sifat yang disematkan mereka secara salah. Paham ya? Akhirnya Allah bikin kaidah umum. Wes aku nak nyifati aku ra iso muni subhanahu wa. Aja terusno. Subhanahu wa ta'ala. Maha suci Allah. Nah, masuk maha suci dari kesalahan yang saya asumsikan. Tidak harus orang lain yang kamu juga mensucikan Allah dari sematan sifat yang mungkin Anda sendiri salah. Makanya wiridan terbaik subhanallah subhanallah ben kowe terbebas sangka nyifati Allah secara salah. Ya kaya wong saleh kadang ya goblok. Rumangsamu wong saleh pinter kabeh. Wong saleh goblok ya akeh. Kalau kowe kabeh kan ya saleh atau zina atau maling, tapi aja kon maca Jalalain. Pemene kon maca Fathul Wahhab. Wong ra iso maca pinter apa goblok? Ayo jawab. Tapi ya saleh. Tak critani ya ana wong saleh tapi goblok, tapi ya saleh. Ana wong iku sujud ning pangeran. Ini hadis tenggene Sahih Muslim. Ya sujud tenan. Ana wong fasik preman mangkel jenenge wong fasik. Kurang penggawean, menawi mabuk, piye terus pokoknya terus si soleh ini diinjek kepalanya. Rokobah itu ya kepala atau leher lah, pokoknya diinjek. Terus si soleh ini marah. Fawwah la yaghfirullahu laka. Marahnya itu enggak bilang muni jancuk tak kakeane. Nak ngono malah apik. Kayak kowe kan biasa lah muni kakeane jancuk malah apik. Maksudnya apik dibanding sing luwih elek, ora kok apik tenan ya. Tapi lebih buruk lagi ketika mencatat nama Allah. Orang itu marah kemudian bilang, wallahi la yaghfirullahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Mergo menginjak orang sujud. Anehnya, saya ulang lagi, anehnya. Orang ini disalahkan Allah. Yang sujud ini disalahkan Allah. Saat itu juga Allah mewahyukan sama Nabi di zaman itu. Karena orang ini tidak Nabi, maka tidak dapat apa? Wahyu. Kul, kata Allah, katakan pada orang itu yang sujud, amalnya tidak saya terima
dan kesalahan yang nginjak tak ampuni. Nabinya kan bingung, nginjek wong sujud kok malah salah di sepuro, sing sujud keapiane dihapus. Nabine sempat takok kok saged Gusti. Mergo dekne nyifati aku separuh. Aku itu di sifat iso u'adzib, iso aghfir, saya bisa menyiksa, bisa memaafkan. Kenapa saya hanya bisa dikatakan menyiksa? Sifatku sing yaghfir ning ndi? Allah enggak terima. Lah ya orang ini kan berarti enggak fair. Nyifati Allah hanya berpotensi yu'adzib, menyiksa. Padahal Allah iso yaghfir, bisa memaafkan. Jadi pentingnya wong alim. Mulai iki geman dadi wong saleh goblok, mesti Allah ora trima. Mergo kena saleh goblok mesti Allah mbok sifati koyok karepmu. Misale ana wong diutang kowe ra nyaur. Wes ra ngarah sugih selawase diteni Allah. Lho Allah iku tetep iso wae nyugihno dekne mlaratno kowe. Wong Allah kok mbok atur kowe. Kowe nyifati Allah ngono iku berdasar emosi apa berdasar fakta? Emosi, nak sifati Allah tetap yu'adzibu may yasha wa yaghfiru liman yasha atau wa yu'adzibu may yasha warham. Pokoknya sifati Allah itu bebas. Bukti yang nyata adalah Nabi secara manusiawi ya benci sama Wahsy karena membunuh Hamzah. Tapi Allah malah menghendaki Wahsy diparingi tobat. Mergo Allah di sifat yatubu memberi tobat. Mungkin sebagian jadi siksa tenan kaya Abu Jahal, Abu Lahab. Artinya ngene Allah tetep gak terima nak sifatnya karek separuh. Ya iku Allah kan lillahi mulku samawati wal ardh yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu. Tapi kamu dengan kepentingan kamu menyampaikan sifat yu'adzib pada musuhmu, sifat yaghfir pada kamu. Karena pemak ngono lah kawanmu soleh biasanya kawan. Oh ya. Musuhe. Yu'adzib, mana ada Allah bisa diatur seperti itu. Kowe terus dadi ngeran kan ora ngarah belum diatur ngono. Wong Allah ya faluma. Lane wong saleh bahaya ora tau ngaji, mun ngandel kula. Wong ora tau ngaji bahaya. Mergo mesti nyifati Allah mau gue, nyifati Allah semau. Jajal. Kowe misalnya dadi wali, terus ana wong miso-miso kowe, mesti pikiran nembe. Oh, bakal disiksa Allah. Jebule Allah ra minat nyiksa. Wong kowe tak dadekno wali ku mergo sabar kok saiki malah ora. Terus walimu dicabut mergo ora sabar, goblok pisan mergo nyifati Allah separuh. Ndak bisa seperti itu. Sehingga ketika apapun bencinya Nabi sama orang kafir yang mengalahkan beliau di perang Uhud dan Nabi pernah maksudno mereka, da'a alaihim, Allah malah nurono wahyu laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora iso mat, masuk kowe kekasihku, nak otoritas iku ora iso ning kowe. Tetep aku. Terserah aku, cetak siksa, cetak itu. Malah sebagian diparingi tobat. Orang tahu semua. Khalid itu panglima perangnya orang kafir ketika mengalahkan sahabat di perang Uhud. Akhirnya tobat setelah perang Uhud. Ayo coba. Wong sing sowan Sunan Bonang ora mesti dadi wali. Kali Joko kenalane mergo begal Sunan Bonang. Ora sowan go gula. Ayo jajal. Malah dadi wali. Ayo sing rasa pangeran mbok atur. Kaya aku ngene gak mulang kowe, mesti nek sugih aku. Tambah sugih kowe. Wong pangeran kok diatur. Ya ben ngono. Dunya dikekno kowe, ilmu dikekno aku, ben ngono iku terserah pangeran. Ya mulane bahaya nyifati pangeran ora nggo ilmu bahaya mergo mesti ke nyifati sesuai hawa nafsumu. Jajal perasaanmu nak dibodoni wong. Mesti perasaan piye? Allah pada orang itu yu'adzib, menyiksa, pada kamu memaafkan. Padahal iso wae. Allah pada orang itu memaafkan, mergo wong iku bodoni kowe sebagai balasan bodoni kamu di masa lalu. Nyiksa kowe mergo tau bodoni bareng dibodoni kok kaget. Kan iso wae ngono, sing ngrasa apa ayo. Kayak wong suami istri lah. Kan banyak yang dulu itu pacaran bareng ke-8 dikawin. Sedekne bodoni bojone seakan-akan cinta pertama dan cinta sejati. Suatu saat sing wedok mulai seneng wong yo ngamuk. Iso wae pangeran niku bela sing wedok. Wong kelakuan ngono saiki diwales ngono kok ora siap. Kok ijek sok suci. Mungkin enggak seperti itu. Ayo, udah siap tora, ayo. Ora usah istighfar biasa wae. Ayo, udah siap tora. Kowe zaman mondok beling, jarang jamaah subuh. Bareng dadi kiai sok dines santri mbok wajibno jamaah. Terus santri tetap do beling. Asline Allah ngelingno. Lah kowe dhisik iku piye?
Buareng santrine bulung tebak trimo ora jamaah subuh iku santri ta ora. Padahal pangeran kok kelakuan iku ngono iku cerminanmu. Ning masalah lho. Kowe kiai anakmu goblok ora trimo. Padahal Allah ge goblok iku gene kok kuwi. Mono warisan. Nah, mulane nyifati Allah iku hati-hati daripada kira iso mbok muni subhanallah, subhanallah, maha suci Allah, maha. Termasuk maha suci dari kesalahan yang mungkin kita ciptakan dalam mensifati Allah. Kadang kita nyifati Allah ya salah. Kok ora salah piye jajal, kowe misale saiki melarat. Melarat dikei donga kiai cesplon terus mbok dongakno, jebule ora mandi, tetep melarat tambah donga tambah melarat. Terus kowe nyalahno pangeran, Gusti sebuti. Kula wis donga kok tambah jebule jare pangeran ngene. Lah kowe donga ora njaluk aku, ning tinggon njaluk iku ora oleh protes. Njaluk kecangkeman, tambah tak melaratno. Nak jawabe ngono piye? Kowe saiki misale ana wong ngemis, tok nyuwun yen. Tok nyuwun. Njaluk suwi kok ora bokei, njaluk maksa. Malah lara kena dicampur malah lara. Njaluk mesti tawaduk apa? Namalane nyifati Allah iku aja geman kecuali nganggo sing warid, sing tumeka saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun sifat iku kowe ra siap. Ya ora siap to. Misale kowe dhewe musuh, Allah jebule nyepura musuhmu, marai malah sugih, kowe diparingi melarat-melarat nganti ditektir utang musuhmu. Kowe siap ngene. Allah tenang wae, iki wekku, negara wekku. Terserah aku. Akeh ta rasane kowe duwe kanca sing mangkel sugih tambah sugih. Kanca sing mbok senengi tambah melarat. Apa njuk tulung iku musuhmu, njuk tulung kanca mak. Terus kowe protes mbek pengiran, ya ora iso, terserah pengiran. Kayak Kanjeng Nabi sing dimangkeli malah tobat rupane wahsi, sing tahu sempat penjaga masjid sini Sa'labah malah gak karu-karu. Nah iku laisa laka minal amri seun au yatufa alaihi wa. Mulane wong alim-alim kabeh mesti gak ekstrem. Mergo donya ora mesti kabeh. Kok ana wong alim ekstrem. Mergo donya ora mesti. Sing saiki sregep ngaji ngene iki ujug-ujug dadi politikus, ono sing ujug-ujug dukun, sing ngrasa apa? Wis ben kono pangeran sing donya apa? Pangeran. Mulane kula niku dadi kiai paling siap. Krungu kabar apa wis siap menjenengan salah kaminal amri, saya urusan wae pangeran. Nek santri mbok tertib harus begini. Ke depan harus gini supaya gini. Sing pangeran niku sapa? Gegermu maksud. Iku cara tasawuf. Nek cara kowe ya empung kowe ilmu manajemen. Ya tapi kan anut ulama apa anut manajemen? Ra oleh. Ya dadi salah paham iku bawaan manusia. Bahkan nyifati zat sing disenengi wae salah. Iku mau kaya wong soleh mau berhubung kurang ngaji, sing nginjek langsung dipasutno la yaghfiru wa hula. Umpama muni jancuk tak kakekane malah pangeran maklumi, kan misuh biasa gawanan wong belah ngono. Tapi Allah dicatut, pakai namanya Allah. Allah ora nyepuro kuwi. Lho sing disifat Allah kok Allah mbok peksa ora nyepuro. Allah iso wae disifat nyepu. Lah itu sing Allah tersinggung. Paham sing maksud? Yang punya otoritas itu kan Allah. Allah kamu sifati sepihak. Allah tidak mengampuni kamu. Loh Allah kan ya tersinggung. Loh sifatku bisa saja mengampuni. Kenapa kamu milih hanya setengah sifat itu? Tetapi kan wong nakal Gus nginjek wong sujud. Tetep wae nakale ya nakal. Tapi tetep sifatnya Allah loro. Iso yaghfir. Iso yu'adzi. Kena ngaji ya. Walillahi mulku samawati wal ardi yaghfiru liman yasha. Wa yu'adzibu may. Ukurannya yasa apa baik atau soleh? Yasa, terserah pangeran. Mulane wong alim mesti wali. Nak wali ra mesti ngalim. Mergo wong alim paling ro sifat-sifat Allah. Mulane wong alim nak ndonga ora usah mbok amini. Ndekne nak ndonga wis ra pede. Nek ndonga nang ngene, njaluk-njaluk ya tapi terserah jenengan Gusti wis pangeran jenengan. Itu nak wong alim, masyaallah semua mantep. Wong alim kan mantep piye? Ngerti nak dunya wae pangeran sifat ya falu. Akhirnya nak ndonga ya ora meyakinkan ngono. Kalau dhewe nak ndonga gitu. Pangeran ora warai kok. Ngene rasa yo donga aku wis pokoke wis barno ngono. Pokoke ngaji wis donga napa? Ngaji wis apa? Pokoke tak nggo hadis ngono, ana kelompok ning masjid donga sing sitok belajar halal haram. Nabi ngadeg teng teras dalam sempat kemana ya? Cara Nabi kemana? Sampeyan delok ning gone Ikhya. Ning kitab Adab Ta'lim, Fadhailut Ta'lim.
Mereka kelompok yang berdoa. Tapi berdoa itu insya'a ajabahum wa illam yasa illam yujibhum. Terserah pangeran kalau mau ya atauhum wa insya'a mana'ahum. Tapi ada yang kelompok belajar halal haram. Kira-kira belajar jalalan. Nabi akhirnya gabung sing belajar halal haram. Karena di situ syariat Islam. Innama bu'istu mu'alliman. Saya diutus Allah sebagai pengajar halal haram. Jadi gak bakas donga, sing penting bakas hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini donga mbok bakas lha apa? Hukum sik bakas. Misalnya ngene. Kula badhe Rabi Zainab. Yang mendesak itu hukum apa? Supaya sakinah mawaddah. Hukum. Pastikan Zainab itu statusnya tidak mahram saya, tidak ibu saya, tidak anak saya, tidak ponakan saya. Pastikan Zainab tidak ada hubungan mahram dengan saya. Lalu Zainab itu bin siapa? Binti siapa? Binti Zaid. Pastikan Zaid itu bapak kandung. Dan bapak kandungnya lewat nikah sahih. Dan Zaid tidak punya penyakit junun, tidak punya penyakit macam-macam, tidak. Fikih dulu apa doa dulu sakinah mawaddah? Fikih dulu. Salat. Gus dongakno salat kula ketompo mbahmu. Fikih dulu. Takbirnya benar, toharohnya benar, nutupi aurat benar, baru minta doa diterima. Iku atuh gale ngene, kowe urung tau latihan nyupir, Gus dong anu nyupir kula ora nabrak. Latihan ora gelem kok ujug-ujug dong anu, bocah kok goblok ngono bocah. Ya kula blak-balik ana wong Gus kula dong anu kajine mabrur. Sampeyan tau sinau manasik dereng, moh ngono kok. Sinau sik lagi njuk dongakno, terus tak contokno mau. Sampeyan misale urung tau numpak sepeda motor. Terus Gus kula dongakno selamat nggih. Latihan sik, nek wis iso lagi ndonga. Selamat mergo iso iku ora mesti. Tapi nek ora iso iku ora kelase bakas selamat ngono kok ora ero bocah ora karo-karuan. Dadi kaya kowe ngene iki ra iso Gus dongakno kula nak maca tafsir Jalalain iku barokah iso sik. Oh iso wae durung kok ndongakno. Bocah kok ora karo-karuan ya aja geman goblok ngono iku. Kepleng ngono iku aja terusno. Lereni apa? Jelas iki ya. Dadi wong alim beda perasaane wong alim. Lan cara kula kiai ra ngalim ngono ana wong ape kaji anggere salam templek Gus dongan kaji Gus masyaallah mabruk. Tapi kaya kula ora kasil. Menang kalah ngamuk nak kula. Nanti sinau manasik Mbah dereng Gus. Mungkin sinau manasik riyen. Engko yo ndongakno aku. Kalian sinten mbok kabeh sinten. Nek tak ulang. Akhire melok kabeh yo barang wis iso kabeh terus terakhir teng kula. Iku semun saged sedanten sedongakno Bro yo. Batinku nek memenuhi syarat rukun pangeran ndak mesti nombong pangeran apian men. Ayo padahal ana wong naik sepeda motor latihane tenanan diuji coba tenanan ndak selamat wis pinter. Jadi Nabi akhirnya bergabung sing mulang. Karena ini otoritatif. Akhirnya Nabi ikut kelompok sing bakas halal haram, tidak kelompok yang berdoa. Karena berdoa itu urutannya setelah fikihnya selesai. Kowe salat, donga salatem ditampa, takbire wis bener, rukuk sujud bener, nutupi aurat bener, ikhlase bener, atimu bener, lagi oleh bakas ditampa tarasi. Bener ora. Nek gak dikandani ora ora. Lan kula nu jarang donga ora krana sombong, ana urutane. Ndongakno kowe ana urutane. Kecuali donga di sepuro pangeran, pancen perlu didongakno nek iku. Mergo wah nek ora di sepuro perkara tenan. Tapi nek donga Gus dongakno, mulang kula Jalalain barokah. Matane bener ta ora kok barokah ya. Bener sik lagi bakas barokah. Ngono kok ora ora. Lah Allah iku dadi pangeran niku kadang wong sing idolakno pangeran niku nyifati Allah iku salah. Wong Nasrani ya seneng mbek pangeran. Wong Yahudi mbek pangeran ya seneng. Jangan kira sing seneng pangeran kowe tok. Wong Yahudi ya seneng. Wong Nasrani yo saking senenge pangeran ku kepingine pangeran di turunan sih kacau gak. Beda mek kita. Lha yo seneng tapi carane salah. Mergo mau ngaji. Makanya Islam tegas nyifati Allah lam yalid wa lam yulad. Wis kudu sifati Allah ora ndek anak. Mulane nyifati Allah iku anut dawuh Allah mbek Rasul. Aja mbok kira-kira misalnya, wah aku mlebu swarga ketemu Allah, Allah piye? Mergo ana wasi'a kursi samawati apa Allah lugu kursi. Terus kursine piye? Mangene swarga ana mebel ta. Aneh-aneh. Mulane ulama angger ngendikan bi yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin. Allah dilihat orang mukmin min ghairi kaifin tanpa tahu caranya. Mulane la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Memang betul kamu bisa melihat, tapi melihat yang enggak paham.
Jadi melihat tapi yang tidak faham. Adamul idrak maknanya melihat tapi tidak faham. Cuma kecelok melihat, tapi tidak melihat beneran, kecelok. Karena Allah ini tetap mukhalafatul lil hawadis. Kalau Allah, kamu lihat, kamu misalnya menghadap ke timur. Dan kamu bilang melihat Allah, berarti Allah kan di arah timur. Padahal Allah terbebas dari arah. Nah, gak tahu mikir ngono, mergo kira ulama. Sing mbok pikir mulane aku seneng kowe wis nang swarga wis saya tok ngeloni widadari keruwetan bakat roh pangeran iku keruwetan. Meskipun ya cita-cita, tapi ya ora usah bakas. Kok sekali bakas keliru. Nak delok terus piye, Gus? Lha wis mulai keliru kan. Madhepe ning ndi? Nak Allah ning dhuwur apa aku atang-atang misale. Wis keliru bakas ana wis keliru. Mulane fa'adamul idraki idrakun dawe ulama tidak menemukan hakikat Allah itu hakikatnya menemukan karena memang Allah enggak bisa disimpulkan yaitu mulane ma khatara bi balik fawwah bi khilafi dzalik. Paham ya jelas ya? Mane nak wiridan sanad ulama-ulama subhanallah subhanallah maha suci Allah termasuk maha suci dari kesalahan yang kita ciptakan sendiri. Jadi misalnya kayak ndang ya Allah mugi-mugi kula sugih. Mungkin itu kesalahan yang kamu ciptakan. Mergo bayangno Allah mesti nyembadani. Padahal Allah tetap di otoritas yaf'alu ma yasa. Ketika kene nuntut terus tak dungani kok ora mandi. Memangnya sifatnya Allah mau mujibud da'awat. Iso wae Allah di sifat tetap yaf'alu ma yasa. Nah kowe kepinginnya kan ngene. Kalau dengan saya ya Allah, status jenengan mujibud da'awat, selalu mengabulkan doa. Terjadi Allah, memangnya sifatku ikut tok. Aku sifatku ya manek menghalangi rizkimu. Ayo sifatnya Asmaul Husna apa? Al-manek, termasuk ada enggak? Ada. Ya wis nek Allah di sifat mana ya? Al-Mu'ti, ada, memberi Ar-Razzaq, ada, tapi Al-Manek juga ada, Al-Qahar juga ada, Al-Jabbar ada. Mulane dawuh Allah walillahil asmaul husna fatuhu bi anak donga ya sing fair Asmaul Husna sebut kabeh. Tapi kalau rapal, alhamdulillah. Lah rapal ya rasa kecangkeman, rapal ya muni rapal. Tapi nak kepen dongan mandi Asmaul Husna waca kabeh. Ya sedengan. Nek ngapal tok, iku nganti mati ora mesti apal akhirnya kok berdonga malah. Lha mulane para nabi riyen semenjak itu para nabi iku masyaallah, ambek pangeran hubungane masyaallah. Takutannya akhirnya hubungan berharap. Bahkan sing fasike diharapkan Lha coba orang munafik ku koyo apa le mangkelno bodoni nabi bolak-balik jenenge munafik. Iku pangeran nyifati wong munafik piye? Wa yu'ad liyajziyallahu as-sadiqina bi sidqihim tusane piye? Wa yu'adzibal munafiqina insa'ah. Ya jajal pangeran nyifati munafik. Allah itu akan membalas orang yang benar dengan kebenarannya dan akan menyiksa orang munafik insa'ah. Tapi kalau ingin au yatuba atau bisa saja memberi tobat. Tetep karuan wong munafik iki lho. Ane karo usah gedeng kubu sebelah ngene-ngene. Iso wae Allah maringi tobat. Wis biasa wae nek gedeng wong ya nemen-nemen nek seneng biasa. Kamlane iki pentingnya apa wiridan apa subhanallah subhanallah. Allah selalu maha suci termasuk maha suci dari asumsi yang kita bayangkan tentang Allah. Nak kowe ora alim wis minimal nyifati Allah kaya apa sing ning Quran misalnya qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ora bakal di anak. Mergo nek di anak berarti kaya manusa. Padahal Allah mukhalafatul hawadis. Ya sudah seperti itu. Sekira usah ruwet-ruwet. Supaya bener ana ulama, ulama darane Allah piye mukhalafatul la mukhalafatul hawadis itu terjemahan atau makna yang sama dengan laisa kamislihi syai'un. Wis jelas ya. Ngono kula terusaken subhanallahi amma yasifun. Bi anna lillahi ta'ala wa ila ibadu wa mukhlasin kecuali kawulan Allah sing khasail mukminin. Uti lafat iku istisna mungkotion kang terputus eva innahum. Mongko satemene al mukhlisin yunazihuna. Iku bersihna sapa al mukhlisin Allah taala amma sing perkara yasifu kang nyifati Allah sapa ula mungkono-mungkono wong sing ra bener. Nah ini ciri utama orang baik, mukhlasin itu orang baik. Kira kita napa? Illa ibadallahi mukhlasin bener sih. Nggih, kira kita bi fathil lam biasane mergo kira angin ini biasane loro. Mukhlasin ben apa? Saya ulang lagi ya.
Ciri utama orang baik yang mesti hambanya Allah selamat adalah orang-orang si mukhlasin. Orang mukhlasin itu apa? Fa innahum yunazzihuna Allah amma yasifu haula. Mereka membersihkan Allah, mensucikan Allah dari sematan yang mereka sematkan kepada Allah. Jadi intinya apa? Ciri utama wong alim, wong soleh, wali nyifati Allah secara benar. Tidak seperti sifat yang disematkan mereka yang salah. Lah anak kowe mesti kepengin bener yo nyifati Allah persis ning Quran. Misalnya ngene, bagaimana ya respon Allah terhadap orang munafik? Terus kowe muni ngene, wah mesti nyiksa wong kok kurang ajare ngono. Ya keliru kowe. Wong Allah kok mbok arani mesti nyiksa. Wong Allah iso yakfir. Ya nyifatine ngene ya wa yu'adzibal munafiqina in sa'au yatub. Itu kudu fair. Gimana sikap Allah terhadap orang munafik? Bisa menyiksa tapi bisa saja memberi tobat. Agak jelas. Ya ora jelas yo keben nang kono pangeran kok. Ya ben terserah kok kowe malah sing nuntut jelas. Harus menyiksa. Lha sing dadi pangeran kuwi sapa le? Dul bocah ora karu-karuan. Mulane aja geman dadi ekstremis. Mikir to bocah diurangnya ini ono kok. Jarene ngaji mulai piro kan? 2000 piro? 2005 aku dune salim. Mulane mbok khatam kapan mbok ora roh. Jelas nyembelih kebo usule rogen. Ya urunan ya sampeyan khatam nyembelih apa kebo. Iki urune rogen apa? Usule rogen dituruti lah sakake niku. Ning donya selara kabeh usul ngono ya ora ditampa. Kula kiyaine lah urun Mas. Paling kebur gak piro to? Piro? Paling piro? 30 juta ya. 20 ya ndang dirumpung gak menake. Kok sing nyembelih rogen sing mangan rogen kok dibagi wis pokoke Mbah Mustofa ya. Nak kono ben go mulai kira-kira. Dolen daging itu. Kowe aja niat mangan, berarti kowe ora urun, marung alus. Bareng wis urun kok niat melok mangan iku jenenge marung apa? Alus. Sesian ngekeki ya wis ya. Tuh kok ana kebo urip go mulih dol. Lah iki kebone. Sing ngomong apa di sebelah iku ya sapa? Lan niat di sebelah kayak mangan itu jenenge marung. Halus. Yo halal lo ya, misalnya didol halal lo ya. Halal ya. Halal ya. Toko ana kebo di pasrano kene. Nah ana sing protes berarti wong medhit. Duit sak mono wae kok ditakokno. Berarti wong apa? Medhit itu koribun minan nar iku dekat neraka. Yo aja takokno yo. Khatam misalnya khataman saiki khataman misalnya apa malam Senin kok meh khatam Selasa aja nyembelih. Pokoke itu apa? Tuh kebo terserah rogen. Dol yo karepe, digo wayah yo karepe. Kok oleh ngono iku. Urunan kok niat mangan itu jenenge marung apa? Bareng sing urun akeh. Lah urun akeh kok keduman sithik lho piye? Ora usah Kang nak ngamal sing ikhlas, napa? Nak ngamal apa? Sing ikhlas. Terus kula nek wani mulang ya wani ikhlas. Dipaksa ikhlas itu dipaksa. Wis wani mulang kudu wani ikhlas. Nek karo dene manusa iku makhluk arep-arep ganjarane lha opo? Kaya ora ono pangeran. Pangeran udat sing lahul asmaul husna sing sampe ning akhirat kowe urip yo mbek pangeran. Nek misale ngarep-ngarep pahala saka makhluk, kowe dhewe ning akhirat wis bingung ora karuan udah arep-arep piye. Waeling-eling ya sering maca tasbih termasuk mensucikan Allah dari sifat yang kita ciptakan yang bisa saja salah. Itu gale ke gedeng wong munafik, aku lah yo gedeng mbek wong munafik pol gedengku wong kok bodoni Kanjeng Nabi. Cara roh aku ya tak urut-urut. Sayyidina Umar mbek munafik yo pol gedinge. Sampai tiap ketemu munafik lapure Sayyidina Umar beda ni adribunuka. Nabi keizin tak patenane. Saking mangkele Sayyidina Umar. Tapi mek Nabi ojo. Wong pangeran nyifati wa yu'adzibal munafiqina insya'a au yatub. Ternyata ya betul yang tobat ya banyak. Meskipun yang tetap munafik ya Coba orang kafir saja yang di perang Uhud yang tobat berapa? Pas itu yang mimpin secara birokrat itu Abu Sufyan. Akhirnya ya tobat. Yang mimpin secara panglima perang Khalid bin Walid akhirnya juga pembunuh Sayyid Hamzah Wahsy juga akhirnya tobat. Meskipun yang nakal ya tetap banyak. Dengan seperti itu mau apa coba? Ya kita nyifati Allah sesuai sifatnya Allah yang ada di Al-Quran. Bisa yu'adzib, bisa yatub, bisa yaghfir. Oh, coba apa kowe gedeng tuh. Allah pasti yu'adzib. Kok pasti ku piye le dul, kowe ora melok dadi pangeran.
Nah, kecuali setelah di akhirat, Allah pasti memasukkan orang kafir di neraka itu beda karena itu pun kata Allah bukan dari kata kita. Karena akhirat itu sudah final, sudah final. Dan Allah memaklumatkan kalau orang mati kafir, wa matu wahum kufar. Tadi syarat final itu kan mati wahum kufar, mati dalam keadaan. Tapi kalau di dunia kan mungkin rubah. Paham ya? Paham ya, jelas ya? Itu beda. Lah kalau di akhirat memang Allah mensifati dirinya hanya pilihannya satu, di orang kafir misalnya yu'adzib, di orang mukmin ya. Nah, kita milih itu pun tidak berdasar pilihan kita, berdasar informasi saking wahyu. Dong ya. Bocah kan danane anu. Mulane nak urunan nyembelih kebo, tuku kebo apa nyembelih kebo? Nah nyembelih marung. Bocah. Tuku apa nyembelih? Tuku, nak nyembelih marung Kang. Malah kene buruh masak nol ora trimo Mustofa. Aku sebeda mesti ra trimo. Kowe urun tuku kebo Mustofa sing kangelan masak. Mangane po? Waduh, malah dosa tok kudu bayar uang servis. Wis tuku wae, tuku kok pasaran Ruhin mbek Mustofa ben didol wong loro ben tau di dhuwit. Dol kan, nek ra ikhlas usir ya bocah-bocah. Wong ngono wae kok ora apa. Diulang bedino ngaltian ngamal urun sakmono wae apa. Nah, nek dol tenan kok banget. Jalur ora sapi kebo mana? Apa unta kan? Larang. Unta larang terus. Larang ya. Oke, kebo murah. Mun kula terusno. Dadi api-api wong sing ikhlas. Mergo ikhlas piye yunazihuna wa amma yasifu haula. Orang-orang ikhlas adalah mereka yang menyifati Allah dengan sifat yang benar. Iki kula waca teng tafsir Jalalain luar biasa. Lakin ibadu al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Buro'a min hadzal wasfi. Tapi orang-orang soleh dan kita bagian dari itu pasti nyifati Allah secara benar. Jadi bedene orang-orang dulu. Lakin ibadullah al-mukhlasin alladzina nahnu min jumlatihim. Tapi orang-orang soleh mensifati Allah begini. Orang-orang mukhlisin itu siapa? Mukhlasin. Nahnu min jumlatin. Kita termasuk orang yang mukhlasin. Yaitu caranya gimana? Mensifati Allah sesuai sing diajarkan Allah mbek Rasul. Lan kula suwun supaya ngaji mbek ulama mpun ngatur. Wong nak ra ulama nyifati ku kliru. Allah pasti menyiksa orang-orang maksiat. Kok muni pasti ku wong pangeran kok mesti-mestekno. Kowe lah lho misale dadi wong tuwa, anak telu nakal. Sing sitok nakal. Sono tanggamu muni ngene. Pak anak sing nakal wajib mbok siksa. Kowe gelem ta ora kira-kira? Enggak jawab. Mesti gelem. Enggak mesti gelem. Mergo kowe masih sing nakal ijek duwe rasa saake. Lah Allah luwe saake timbang wong tuwa ning anak. Wis jelas hadise sahih. Allah arham min hadhihi biwaladiha. Allah luwe welas ning gone kawulane tinimbang wong tuwa ning anak. Kowe ora rasane, kowe provokator. Ya kowe ndek anak telu, sing loro saleh, sing sitok akal banget. Terus ana tanggamu, tangga iku wong liya manane. Pak, tuwabuk ya wis semua anak nakale ngono. Kowe mesti gelem ta ora mesti? Jawab aja. Ora mesti. Kenapa? Karena kamu punya rasa kasih. Lah Allah luwih welas ning kawulane tinimbang wong tuwa ning anak, termasuk mbek sing fasik. Wong sebut sino ngaji Ar-Rahman sing welas asih. Oleh ngaji ku piye kok maknane welas asih kok kepilih Allah mesti nyiksa. Tekan maknane Ar-Rahman sing tukang nyiksa ngono menisan. Oh dadi. Tapi damu wong akeh maknane Rahman kok tukang. Ya daripada maknane welas-welas asih tapi jelas ya. Ben wong ora. Allah iku pilihane agi-agi malah welas. Mulane wong nakal wae misale dielingno wae la Allahum yarji'un namno mau kembali. Soale kula suwun jogeman nyifati Allah sesuai keinginan, apa? Sesuai misale ke dia anak mulai cilik nabung kerja keras, anakku iki mesti sugih. Sing males surat turu iku mesti dadi wong larat, kelakuan kok ngono. Lah mbek pangeran diwalik. Sing kerja keras iku dibodan-bodoni wong melarat. Sing iki turu wong darani dukun terus sugih. Sing roh sapa?
Ning Indonesia raya kayak kasus ini. Kowe temenanan mergawe ra sugih. Mbok ponari untuk informasi piye sugih. Mau perkara jare entuk watu ngono wae. Ngono jare wong gak dirung piye lho Gus Indonesia wis sesat. Wong ngono kok sugih ngene. Ya mbok sesat mbok ora aku ora roh, cuma aku roh nak pangeran ngersakno wong di dhuwit cek gampang ya. Lah ya pangeran nak ngersakno wong di dhuwit cek gampang. Entah cilik mau terkenal untuk watu nek cepet apa? Sugih. Nah aku ora mikir ku sesat ora tak pikir, gak penting. Aku kan wong parek pangeran, tak pikir ayate pangeran. Cek gampange pangeran ngersakno wong duwe. Lho teko dhewe lho kan salam template. Beda nak kaya kasus Probolinggo kan bodoni. Itu harus dilawan karena itu secara syariat bodoni. Tapi iki kan gak ning omah-omahe dhewe wong mitos-mitosno dhewe terus bayar-bayar. Dhewe ayo salah ning ndi? Sing salah sing bayar to. Cuma aku sebagai wong sing parek pangeran niku ya kowe kabeh ya parek ora usah iri. Wong kabeh wong gak parek pangeran sesuai kelasnya masing-masing. Wong wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib kabeh parek. Cuma aku ngaku parek ku wong ketok ora ngandel ngono tok masalah. Lha pangeran nek ape maringi rezeki cek gampange kowe kerja mulai cilik nganti tuwek. Nganti wanen niku jangan golek dhuwit iku mau ana mitos keceblokan watu. Sugih. Aku ya Allahumma lakal hamdu bi kulli hal sudah. Dengan wajan maha kuwasa cek gampang nyugeno tiyang. Kulo wis sering diprovokasi tiyang kon fatwa ngono iku sesat. Sumpah aku iku wong parek pangeran terus mbok provokasi ini ora iso. Tetep aku wis tak anggap cek gampange pangeran nak ngersakno wong duwe dhuwit. Kaya sampean ngaji aku ini cek gampangnya pangeran Allah nak gerakno hidayah. Nung zaman ngene kok nunggu jalalan ngalor ngidul. Iku nek ora kersane pangeran gak iso, wis ora iso. Rumangsamu kowe ngaji mergo kowe kepengin saleh ora iso. Pangeran sing. Lan kula tak hormati tak rewangi rambang rene. Ngurmati wong sing entuk hidayah. Wis ngono kok angel teman wong ngurmati wong sing entuk. Ning zaman gini kok nggawa jalalan nggo pulpen disuwe mak. Bisa akeh wis nganti ngono kadang ora paham tapi ibadah ora kudu apa? Paham. Dadi ngono soalé pangeran wis ngono. Lah yo nak nyifati pangeran sing utuh napa? Dadi Allah ketika ngomentari wong munafik wa yu'adzibal munafiqina insa'a au yatuba dan Allah menyiksa orang munafik kalau ingin tapi bisa saja ya tuh memberi tobat. Mulane wong alim-alim sarahku kados Mbah Mun bapak niku ambek wong-wong fasik ya ora ekstrem. Mergo iso wae to. Sama kesalahannya tentu kita ekstrim sama kesalahannya. Kita tidak akan niru sifat tipu-tipuannya orang munafik. Tapi untuk orangnya kan bisa saja diparingi tobat. Ibarat maling lah kita tentu tidak akan mendukung mengesahkan wong maling. Tapi sama orangnya ini iso wae to dan suatu saat mengembalikan yang pernah maling. Paham ya? Mulane dawuh ulama dhisik kowe benci maksiat min haitsu innaha maksiat. Dari melihat itu maksiat kita benci. Tapi rasa benci orangnya karena tetap berpeluang tobat. Tapi kalau kamu harus benci. Benci min haitsu innaha maksiat. Kaya aku ora ora salat yo mangkel. Wong ora gelem nyembah pangeran, ora gelem sujud, kula nggih mangkel. Tapi ora usah monis nak keadaan itu selawase was iso wae suatu saat gelem salat. Lah terus piye Gus ngelola gedeng mbek seneng. Lha iku pancen butuh ngaji kok takok. Yo ngaji sik kok ora iso ngelola gedeng ambek seneng. Kowe mbek bojomu lho. Sing tukaran terus anake akeh-akeh sak rohku. Mergo iso ngelola kapan tukaran, kapan kumpul. Wis kira-kira ngono kok angel temen nerangno. Ayo, tangga-tanggamu sing sering tukaran anak do akeh to. Ora tanggamu tok kowe dhewe lho sing sering tukaran. Senenganmu kok mikir wong liya. Mun kula terusno. Wa ma minna sumedine fa inna kum mongko sak menene sira kabeh wa malam perkara tak buduna kang nyembah sira kabeh minal asnam sanging pira-pira berhala. Ma antum ora ana te sira kabeh alihi ngatasé mak budiku ala mak budiku tekse barang sing mbok sembah sira kabeh. Wa alaihi tatafata alaihi muta'alliqun ta'alluq bi qauli lan dawa bi fatinin lan wong sing iso nggodho ahad dan tekse wong suci ilaman kecuali wong wa kang teman solil jahim calon wong sing mlebu neraka. Kamu itu tidak bisa menyesatkan orang kecuali orang yang dari awal wis ditulis jatah ahli neraka. Jadi kalau ada orang tersesatkan oleh pihak lain, hakikati pihak lain ini tidak pati ngefek. Sing ngefek memang karena dia dari awal sudah calon ahli neraka fi ilmillah ing dalam ilmunya Allah Ta'ala.
Mun titik ini, saiki bakasan liyon. Kala dawuh sapa Jibril malaikat Jibril Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wa ma minna lan ora ana iku saking kita maksarul malaikatihi kelompok malaikat ahadun te wong suci. Illa lahu kecuali sak temne ahad, illa lahu kecuali iku kedue ahad maqamun uti derajat maklumun kang ditentokno fis samawati ing boro-boro langit. Ya butuh kang nyembah sapa ahad Allah ing Allah fi ing dalam maqam ma'lum. La tajawazu ra iso ngliwati sapa ahad ku ing maqam ma'lum. Wa innala santene kita lan nahnu ya kita as-saffuna sing baris kabeh. Barisno agama ing pira-pira dalaman kita fi salat ing dalem salat. Wa innalan satemene kita lan nahnu ya kita iku al-musabbihun wong sing maca tasbih kabeh. Ilmu nazihuna sing bersihna kabeh Allah ing Allah amma sing perkara layaliku kang ora layak apa mah bihi kelan Allah. Dadi kados kula ngaji iki hakikate ya maca tasbih karena kita berkampanye mensucikan Allah dari sesuatu yang tidak pantes. Mulane ke maca subhanallah ya tasbih ngaji kados kula kados ulama riyen nggih kabeh maca tasbih karena memastikan Allah mukhalafatul lil hawadisi. Wa innan sunne kelakuan te inu khafafatun ditafhim nasakilati saking sakilah. Dadi sangka kata wa innahu kanu ana sapa ngakeh kufaru Makkah iku layakuluna padha ngucap sapa kufaru Makkah law anna indana. Mbok ya umpama ana ing sande kita dikron ana peringatan kita bentuk si kitab menal awalina saing sing dhisik-dhisik. Min kutubil umami tegese saing pira-pira kitab umat al-madiyah kang liwat lakuna tina ana kita ibadah wa dadi pira-pira kaulane Allah al-mukhlasina kang ikhlas kabeh. Ngikhlasno al-ibadah ta ibadah lahu muk krana Allah taala. Qala dawuh sapa wa taala fakafarubi. Mereka wis do janji ajarene ape iman. Jare wong kafir-kafir ape iman, tapi fakafarubi. Mongko nyatane padha ngakiri sapa ngakeh bi iklan kitab kitab. Alladzi kang ja'ahum kang teka apa ladihum ing wong akeh. Wa ta'al kitab Al-Qur'anu Qur'an al-asrafu kang banget mulyane mintil kal kutub dibanding kitab-kitab liyane. Fasofa ya'lamuna mongko bakal ngerti sapa ngakeh akibat kufrihim ing akibat kekafirane wong akeh. Walakot sabakat lan teman-teman sudise apa kalimatuna apa kalimah kita. Wes dadi dhisik titahku bin nasri kelawan tak tulungi. Tetulungku mesti tak kekno li ibadina. Maring pira-pira kawula kita al-mursalina kang den utus kabeh. Dawuh pangeran, titahku pasti terjadi bahwa para rasul pada akhirnya menang. Wa yaute al-kalimah iku la aghliban na ana wa rusuli. Saya dan rasulku pasti menang. Au hiya utawa te kalimah qaulu ta'ala innahum lahumul surun innahum satune para al-mursalin lahum al-mansurun mesti sing tulung wa inna jundana lan satune pasukan kita ilmu mukminin lahum al-ghalibun mesti sing menang. Wa innahum satamane al-mursalun lahum yo satamane al-mursalun al-mansurun wa inna jundana lahum iku al-ghalibun. Ngalahno al-kufar ing pira-pira wong kafir oleh ngalahno bil hujjati lan argumentasi. Makanya saya tuh tidak pernah khawatir kalau Islam adu argumen dengan non-muslim. Pasti yang menang tuh logika napa Islam bil hujjah dengan logika atau dengan argumen tasiwa nusratilan ketulungan alihim ngalahno ing atase kufar fid dunya. Wa ilam yantas lamun ora katulung sobadin sebagian nunsa ngake fid dunya fa fil akhirah. Nah sebagian orang menang ning dunya mesti menang tengah akhirat. Kados orang-orang yang di Rwanda di mana-mana kadang itu jadi sampai terbunuh oleh penjajah misalnya. Ya yang enggak sampai menang di dunia pasti menang di akhir. Kayak dulu lah misalnya kita ngusir Belanda. Ya ada yang menang sampai menangi kemerdekaan, ada yang faktanya terbunuh. Lah yang terbunuh itu mesti menang di akhirat. Fatawala mongko mengo sira anhum saking kufar arit tegese mengo sira an kufari maka ta sing pira-pira kafir Mekah hatta khinen sehingga siji tempo. Tuk maru kang den perintah sira fil khin bi ketalihim lan mateni kafir Mekah. Wa absirhum lan merohno sira hum ing kafir Mekah. Idza nazalana kali tumurun fi ing kafir Mekah wala dabu siksa. Faso fayusiruna moko bakal ningali sapa kufar akibat kufrim akibat kekafirane kufar. Faqalu mongko padha ngucap sapa kufar istizaan kerana ngenyek. Mata iku kapan? Mata nuzulul azab. Iku kapan ta turune siksa. Jadi wong kafir saking perang ajar. Kowe nak kafir terus iku disiksa pangeran. Malah takok siksane kapan? Saking wis wong angas wong karo kacau. Kala dawuh sapa wa taala tahdidan. Kelawan meleh-melehno utawa ngancam lagu maring kufar afa bi adzabin astajilun. Ana ta klan siksa kita astajiluna kesusu sapa kufar. Fa idza nazala mongko nalikane tumurun apa ada bisa hatihim ing pelataran omahe kufar. Bifinaihim tegese pelatarane kufar. Kala dawuh sapa al-Faro Imam Faro al-Arabu te wong Arab taktafi. Iku ngalap cukup sapa Arab bi zikri sahati lan nyebut pelataran anil qaumi saking kaum. Maksudnya faida nazala bil qaumi iku dalam bahasa Arab bisa diganti faida nazala bisa hatihim. Jadi misalnya musuh sudah datang di pelataran rumahmu, maknanya sudah sangat bahaya.
Fasa among kowe elek banget bisa elek banget sobahan apane isuke sobahul mungdarin utawi isuke wong sing dikai peringatan sobahuhum. Fi iku tetep ing dalam dawuh iku matu dzahiri utawi ngletakno isim dzahir maqamal mutmari ing panggonane isim dhamir. Mestine kan bisa hatihim fasa asobahuhum napa fasa sobahuhum karena sudah ada dhamir di depan. Tapi ini dhamir malah diganti isim dzahir ora sobahuhum tapi sobahul mung dari berarti iqamatuz zahir maqamal mutmar. Wa nazala lan wa tawallalan mengosira anu sing kufar hatta khinin singgo tempo sing tertentu. Wa absiran maruhna sira fasofa yusirun mongko bakal ngerti sapa ngakeh. Karo rembulan baleni sapa wa taala takidan kelawan naukiti litahdidihim maring oleh ngancam ning wong kufar wa tasliyatan lan ngerem-ngerem lagu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di kula tak cerita sithik tentang masalah Kanjeng Nabi, masalah ayat napa? Wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Itu hampir semua riwayat, seorang lagi, hampir semua riwayat yang kita terima. Mimbainiha yang utamanya adalah riwayatnya Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud itu gurunya guru-guru kita ya. Karena sanad kula rata-rata hampir niku nggih kula Mbah Mun, Mbah Zubair yen ngaji ke Fakih Mas Kumambang niku Gresik, terus ngaji Syekh Mahfud. Napa? Syekh Mahfud itu orang Termas tapi hidupnya teng di Mekah. Itu juga gurunya Mbah Hasim Asy'ari. Jadi kalau sanadnya Mbah Mun yang lain ya Mbah Mun, Mbah Karim Lirboyo, terus Mbah Hasim Asy'ari, kemudian siapa? Mbah Mahfud. Jadi sama-sama ketemu di siapa? Mbah Mahfud. Nah itu di beberapa kitab yang saya baca, tentu Mbah Mahfud sendiri juga tidak mengarang, tapi mengikuti guru-gurunya. Gurunya beliau adalah abahnya sendiri diantaranya. Tapi yang paling dipakai itimat itu yang ngarangnya Anatul Talibin. Jadi Syekh Mahfud itu menangis Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangnya Anatul Talibin. Sayyid Abi Bakar Sato itu punya kakak kandung yang juga gurunya, namanya Umar Sato. Yaitu gurunya mbahnya Mbah Mun. Mbahnya Mbah Mun itu dulu ngaji di Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu punya anak namanya Abdullah, punya anak lagi namanya Hamzah itu yang hidup di daerah saya namanya Sayyid Hamzah. Itu hidup di daerah Sarang di daerah sana. Itu menceritakan ketika Nabi Mi'raj akhirnya kan sampai Sidratil Muntaha. Fa ghasyaha ma ghasya. Ghasya itu Nabi itu terlenakan oleh nur-nur yang enggak kebayang. Ghasya itu corong Jawa dikerungkepi. Maksud dikerungkepi itu Nabi ngadepi satu alam yang sudah ada alam yang normal. Namanya Sidratil, sudah klimak lah. Nah karena Nabi dari bumi itu dikawal malaikat siapa? Jibril. Tentu pas ape madhep itu minta Jibril nemani. Jibril enggak mau. Ada garis batas. Sampai sini saja ya Muhammad, saya nemani kamu. Enggak, kamu harus ikut. Saya kan dari awal dengan kamu. Terus pada hadratir rububiyah, lagi-lagi jangan kamu takayuf. Pokoknya pas ila hadratir rububiyah, itu Nabi masuk, Jibril di situ. Ketika ditanya Nabi, kenapa kamu tidak ikut? Terus malaikat Jibril jawab, wa ma minna illa lahu maqamum maklum. Kita ini punya posisi yang sudah jelas dan ini batas posisi saya. Apa batas? Yaitu enggak boleh sampai mengantar Nabi ketemu hadrah rububiyah. Sehingga ketika Nabi untuk wahyu salat macam-macam Jibril tidak ikut. Yaitu jenenge wa ma minna illa lahu maqamum ma'lum wa inna lanahnus shafun. Sehingga dialeknya Nabi dengan Allah itu yang tahu ya Nabi sendiri. Nanti kita tahu riwayat itu ya karena Nabi sendiri yang cerita, bukan malaikat Jibril. Dan itu masyhur itu di semua riwayat, termasuk yang diceritakan Mbah Mahfud. Saya pernah baca itu di sini. Tak terang nomeneh potongannya lali, jadi ora usah tersinggung gue. Itu di sanad-sanad kitab kita, tidak saya, kita semua ulama Indonesia. Itu Nabi pas sungkeman yang pangeran baca apa? At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Bahwa segala penghormatan, segala keberkahan, segala kesucian semuanya hanya milik Allah Subhanahu. Terus Allah menjawab, Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus Nabi saking baiknya itu tidak ingin kalau rahmat itu hanya untuk beliau. Maka beliau menjawab, Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin.
Ya Allah, salam Engkau yang luar biasa ini jangan hanya untuk saya, tapi untuk semua orang soleh. Jadi itu nunjukno betapa baiknya Nabi kita. Sudah di depan Allah yang sangat-sangat spesial, tetap inginnya rahmat itu untuk siapa saja yang soleh. Nah, soleh itu ukurannya macam-macam. Kalau misalnya ini kafir, ini mukmin, apapun faseknya ini tetap masuk soleh. Solihun maknane wong sing pantes, sing layak. Saiki misalnya ngene. Ana wong mukmin fasik, ana wong kafir fasik. Utawa wong kafir ora pati nakal. Nakal di cara pangeran. Ya nakal sing kafir. Mergo ora ngakoni eksistensi pangeran ku nakale nakal. Terus wong mukmin sing fasik ditakoki pangeran sapa Allah? Allah iso apa? Ya iso nyiksa aku, iso nyepuro. Ya sing gawe bumi. Tetep iki jenenge mukmin. Ana saleh, ana cuma dibanding wong kafir. Saleh dibanding terus ana persaingan internal. Wong mukmin salat mek ra salat. Berarti sing saleh sing salat. Ana salat goblok, mek salat pinter. Berarti sing saleh sing pinter. Ana pinter salat ikhlas, mek sing ra ikhlas pinter alim tapi ra ikhlas. Bener sing pokoke saleh iku sesuatu sing layak, napa? Sing layak. Mulane dawuhe Kanjeng Nabi pokoke mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Maksude iku kowe bandingno saleh iku aja kok ning internal tok juga eksternal. Ben fair urip ku fair aja kaya wong-wong sing ekstrem bandingno wong iku saenake dhewe. Misale aku mending ngene. Misale kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Ngono awas kan ora paham. Neraka tenan ora. Kowe dhe anak Zaid Umar Bakar. Tapi ora jeneng sahabat, jenenge anakmu. Kok nak jenenge sahabat ora ono sing beling jenenge anakmu. Zaid, Abu Bakar, Umar. Bakar kok ora marang Zaid, Bakar, Umar. Terus kowe mending ngene ambek Ruhin. Aku nak ambek Umar ora pati sayang. Wis. Terus bareng ono anake tangga jenenge misale Purnomo misal. Aku mbek cah iku sayang. Iku tetep lahu maqam maklum. Lafat ini punya maqam maklum. Ternyata kowe muni ra sayang mbek Umar, ternyata nak nyangoni Umar jek 1 juta. Nganggo mobil ora usah pamit, buka kulkas ora usah pamit. Muni sayang Purnomo wong liya, kowe nak ngawoni 50.000 pendak bodoh, paham ya?